Assalamualaikum, ketemu lagi. Duh, Selamat malam Pak, niki wonten bantuan saking rencang-rencang influencer. Monggo Pak ditampi Pak niki Pak bantuannya Pak. nggih Mas, Oh, matur suwun nggih Mas. nggih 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 nggih. Bajingan influencer iki. Wong dekne iku sumbangan iki dibantu karo masyarakat lho. Kok ya mlepuke ngono. Aku sing triliunan nyumbang nek nggone negara meneng ae. Ngene kok ya disumbar-sumbarke. Titeni nek nggone ketemu. Bakal tak ungkel-ungkel influencer iku. Aduh, ngelayar. Gitu piye Gusti. Tengku ngelayar. Iki muga ana sing kei panganan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, perkenalkan kula asal Pinarak nggih. Monggo monggo. Nggih. Iki nyapa Nggih. Kak Mekah. Nggih niki enten bedil niki senjatane kula nggih jaga-jaga soalnya kathah preman-preman, Pak. Oh, Mas. Nggih. Nggih Oh, dados kula niki izin seleh keriyen nggih. Nggih nggih. niki kula saking perwakilan pemerintah, Pak. Niki badhe maringaken sumbangan saking kula pribadi niki. Nggih niki monggo ditampi nggih, Pak nggih. Oh, nggih Nggih nggih. mugi-mugi dadi berkah panjenengan sak Nggih. keluarga. Nek Nggih. ngoten kula langsung tak pamitan, kula tak keliling teng tangga-tanggane Oh, nggih panjenengan. nggih nggih. Mugi dadi lan swargane Mas, matur nggih. suwun, matur Nggih, suwun. kula tak paring riyen nggih, Pak nggih, Matur nyuwun suwun. pandonganipun. Kula beta melih nggih niki Nggih, nggih nggih. jaga-jaga, Pak niki. Nggih, monggo Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Kapolda Mekah.